Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten saindenging Bantala Nuswantara. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak seratanipun Sumono Sandi Asmara kanthi irah-irahan palagan. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Para esuk adate mujudake wektu sing tansah diantu-antu dening wong akeh. Jalaran kena diarani minangka pratandha wiwit lumakune dina. Yen para esuk wis tumiba, wong-wong banjur padha bisa gumergut makarya ngupaya boga kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Nanging seje karo sing dak rasakake ing wektu saiki, para esuk iki kaya-kaya dadi sawijining memala jroning uripku. Iki mengko bareng karo prambate srengenge aku kudu budal menyang Tegal Kurusetra mandhegani prajurit sak pirang-pirang. Yen mung perkara perang ngono wae, tenane aku ora wedi. Kabeh mau wis dadi kewajibanku minangka senopati. Mung wae sing gawe atiku dadi tida-tida, mungsuh sing bakal diadepi mengko ora liya adik-adikku dhewe, para Pandhawa. Apa aku mengko tega weruh getih muntrat saka anggane adik-adikku? Arepa kepiye wae aku isih duwe rasa kemanungsan. Aku ora bakal mentala sumurup kabeh kuwi. Yen ngono, apa ora luwih becik aku balekake kalungguhan senopati iki wae supaya ora dadi bentak sirah kelawan sedulur. Lan maneh apa to oleh-oleh wong perang kuwi, sing menang dadi pindhang, sing kalah dadi rempah. Sing kebangetan kuwi rak dalange. Geniya milih lakon wae kok sing ruwet kaya ngene. Apa ora ana lakon liya sing luwih apik kejaba perang? Kamangka ora ana piwulang piguna sing kena dijupuk saka sawijining paperangan kejaba oncating nyawa lan utahing getih. Nanging geniya kok akeh sing seneng marang peperangan. Ana apa kok sajak marem yen merwi liyan sambat ngarwara koncatan nyawa? Aku pilih mundur yen kon perang mungsuh Pandhawa. Aku wegah yen nganti diarani dadi wong sing ora genah congkrah karo sedulur mung rebut balung tanpa isi. Kandhaku marang dalange, kowe ora kena nggugu karmu dhewe Karna. Kowe kuwi mung sawijining paraga sing kudu sembada ngayahi wajib ing sanduring jagat pakliran. Kae gending panantang cengkok palaran wis mandang, wis wancine kowe budal menyang palagan. Ngono wangsulane dalange. Meh wae aku misuh kok sajak nemen tenan anggone mojokake aku, dupe aku iki mung sawijining paraga, sawijining wayang. Kok mung dikongkon tansah manut marang dalange. Aku ora cocok karo panemu sing ngono kuwi. Aku kepengin nyebal saka sakabehing aturan-aturan sing ana ing jagat pakliran. Yen kabeh senengane mung perang, golek wayang liyane aku wae. Aku wegah bentak sirah karo kadang luwih becik dak lunga. Kandhaku sinambi menyat arminggat. Ora kena, saiki kowe kudu budal perang. Kudu wis ora kena dinyang. Pratelane dalange sinambi nyekel aku kenceng nganti aku ora bisa bangga. Ora ana pilihan liya kanggoku kejaba budal maju perang. Aku rumangsa ora duwe kekuatan apa-apa kanggo nduwa kekarepane dalang. Senajan kabeh mau tengkah karo batinku, nanging
pri maneh wong nyatane kaya ngene. Rasaku pancen kesiksa nanging ora duwe pilihan liya. Yen ndak pikir kabeh iki pancen salahku dhewe. Wis ngerti yen Kurawa kuwi luput nanging yo kene aku kok malah manunggal karo dheweke. Apa ora luwih becik saiki aku kandha menyang dalange yen kepengin manunggal karo Pandhawa wae. Dadi yen kudu perangku mungsuh Kurawa sing dudu sedulur pedotan usus. Kurawa kuwi gudange bajingan, wong-wongane kabeh padha mendem kalungguhan, wiwit saka prajurit ngisoran nganti tekan ratune sisan, kabeh padha doyan duit. Sing demang ora kaya demang, sing tabib ora kaya tabib, sing saudagar ora kaya saudagar, sing guru ora kaya guru. Sing wis duwe kalungguhan kinurmat ora gelem mikirake rakyat, kabeh mung padha golek mlenduke waduke dhewe. Aku sarujuk yen Kurawa ditumpes wae, dilebur supaya angkara murka bisa sirna saka lumahing jagat. Mula aku saguh saupama dalange ngidini aku nyawiji karo Pandhawa lan perang mungsuh Kurawa. Aja edan kowe Karna, kowe kuwi wis cinathet minangka wargane Kurawa. Perangmu kudu mungsuh Pandhawa. Kae Permati wis ngenteni ing Tegal Kulusetra. Asem kecut tenan, niatku sing becik malah dipambengi dening dalange ora ngidini aku nggamblok Pandhawa. Aku kudu tetep ngadeg ing samburine gendera Ngastina. Pancen angel mujuti sakabehing kekarepan, awit kekarepanku pranyata kerep cengkah karo kekarepaning liyan. Kekarepan anggonku kepengin nyebal saka aturan pakliran sajake ora ditampa dening wong liya. Wah, iya aku kelingan mbok menawa wae iki mujudake pepeling kanggo aku. Biyen aku nate janji arep setya marang Ngastina senajan Ngastina mono dudu bumi utah getihku. Ning Kurawa wis menehi kamukten marang aku tumraping satriya, janji kuwi padha karo utang sing kudu disaur. Ya to iya, yen pancen aku kudu budal perang kanggo netepi kastianku, ya aku dak budal perang. Saiki wancine aku nuduhake kastianku marang negara sing wis menehi kamukten urip. Perkara bener lan luput kuwi dudu perkaraku. Sing baku aku setya labu negara. Nanging atiku bali tida-tida maneh. Pancen bener netepi janji kuwi klebu wataking satriya sing kudu diugemi. Nanging yen kanggo ngugemi janji mau, aku kudu paperangan karo sedulur dhewe. Apa ora ateges tumindakku kuwi uga cengkah karo jiwaning satriya? Apa ora luwih becik aku nyelaki sakabehing kesaguhanku nalika semono wae? Nyatane uga akeh penggede-penggede negara sing seneng ngobral janji tanpa bukti. Ewa semono nganti seprene isih aman-aman wae anggone ngregem panguwasa. Sejatine dheweke kuwi isih mikirake bab jiwa satriya, apa ora to ya? Semono uga aku dak kira ora bakal tetel jiwa satriyaku amarga lelakon iki. Kabeh lelakon iki dudu luputku. Aku mung sadrema netepi wajib jumbuh karo jejibahan kang sumampir ing pundakku. Ah, ora, aku kudu netepi kesaguhanku. Aku wis rumangsa kepotangan budi kabecikan marang Kurawa. Nyatane malah Kurawa sing bisa nempili kamukten marang aku. Sedeng wong tuwa lan sedulur-sedulurku malah padha ora gelem gagas marang kahananku. Nganti ana lelakon sing kaya ngene iki yen dak pikir sing luput Kunti ibuku dhewe. Kena apa nalika isih wujud bayi abang aku dibuang menyang Bengawan? Kena apa aku ora diopeni supaya bisa guyub rukun karo sedulur-sedulurku?
Apa pantes ana wong tuwa isih duwe anak ngono kuwi? Apa to luputku nalika kuwi kok banjur arep disimakake ngono bae? Wong aku isih bayi abang. Ewa semono kabeh ora ana sing wani menggak tumindak kang nalisir kuwi. Mula yen saiki aku kudu perang karo adik-adikku Pandhawa, ya aja diluputake. Salahno wong-wong biyen wae. Kepriye bibit kawite kok nganti ana lelakon kang kaya ngene. Saiki aku wis ora peduli maneh sapa mungsuhku. Ing palagan ora ana sing jeneng sedulur sing padha ngadeg adep-adepan kuwi jenenge mungsuh. Kari mateni apa dipateni, mung kuwi pilihane. Pandhawa pancen sedulurku sing jarine wong-wong duweni tumindak sing kena kanggo tepa tuladha. Nanging kanggoku kuwi kabeh gombal, kabar ngayowara sing ora ana buktine. Pandhawa kuwi uga manungsa tanpa beda karo manungsa liyane sing kedunungan kleru lan luput. Permadi nate nggonjak Dewi Anggraini, bojone Prabu Palgunadi. Apa ngrebut bojone liyan ngono kuwi ora luput. Puntadewa nate main dadu nganti negarane ditohake. Apa main ngono kuwi kena kanggo tepa tuladha. Werkudara, Merjaya, Rupa Kenca lan Kencakapura kanthi deksiya pancen kekarone luput, nanging kekarone wis njaluk ngapura. Ora diwenehi malah dipateni. Main hakim dhewe ngono kuwi apa bisa dibenerake? Nanging kena apa saben dalang kok tansah ngatonake apike Pandhawa? Iki sing perlu dipikir, digagas, dilaras, dadi ora mung kesengsem marang critane dalang. Eling-eling dalang kuwi terkadang ora bisa ngudal piwulang, nanging mung manut pesenane sing nanggap. Kanthi adhedhasar kabeh mau, saiki aku wis mupus, embuh arep diarani aku ora gagas babar pisan. Amarga wong-wong kuwi biasane mung menehi pambiji saka jabane wae. Lamat-lamat dak rungu suluke dalang aweh sasmita yen paperangan sedhel maneh bakal kawiwitan. Aku tata-tata dak sawang ing langit wetan srengenge sing sumamburat abang wis wiwit menek sikile langit. Atiku mantep, niatku gembleng, esuk iki bakal dadi senopati mandegani para Kurawa sing wis menehi aku kamuktening urip. Jumbuh kelawan janjiku nalika semono, atiku ora sangga runggi senajan sing dadi mungsuhku kuwi adik-adikku dhewe. Angin sumilir tipis nyangking tembang panantang. Hawa perang Bratayuda krasa nyesekake dada. Tanpa buang wektu aku nyangking gendhewa numpak kreta budal ngayahi sesanggaman menyang palagan. Palagan kang sejati tumrap satriya sing kepengin netepi darmane. Ing kono wong utang bakal nyaur, wong nyilih bakal balekake, wong nandur bakal ngunduh. Kreta sing dak tumpaki terus ngangsek maju, nyasak bangke-bangke sing pating blasah nyebar gondo amis. Saka kaduhan dak rungu suarane pedang bentik umenclang, sedelok-sedelok keprungu sorak ambata rubuh. Sorak ing para prajurit kang pungkasan sadurunge nyedhaki memanising pepati. Aku banjur mentang gendhewa yen Kunta Wijaya Danu iki uwal saka kendhenge, sapa sing bakal sigar dodone.